matur nuwun. Tentrem ati kula midhangetaken aturi pangendikanipun Ndara-ndara kula lancur-lancur Pandhawa. Mliginipun atmajanipun Ndara Werkudara. Mergi menapa kok ingkang kula pilih kok Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena. Jagat menika sampun nekseni bilih kekiyatanipun putra Pandhawa menika dumunung wonten Ndara Gatotkaca. Ingkang pranyata sampun pinilih dening para punden-punden Pandhawa. Benjang ginadang dados senopati ning para Pandhawa. Mula tumuli kula ngrawuhaken Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena. Niki jane ngeten. Kula niku wong tuwa di arani kula niku matur goroh wong nyatane kula nglakoni dene kula panjenengan pitados kali napa sing kula aturake. Kula ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan ana wigati apa Siwana Yantaka. Pitung dinten kepengker nek mboten kleru, nek mboten nem nggih pitu. Kula niki nampi sowane adi kula. Kadange Siwana Yantaka nggih ala-ala kula niku elek-elek kula mbiyen ya dewane mbiyen. Kula nampa adi kula Manikmaya. Manikmaya ngendikake nek dewa niku badhe matedhakaken wujuding kanugrahan iki menika ngiwinastan wahyu katentreman. Monggo kula didapuk dadi lantaran tumedhaking wahyu menika kala wau. Ati kula seneng ning jroning seneng ketukulan rasa susah merga wong dadi lantaran tumedhaking kanugrahan menika mboten gampang merga akeh sing bakal gayo wujuding kanugrahan. Wong kang gayo kanugrahan menika werna loro, ana wong sing apik, ana wong sing ala. Nek sing wong apik mesti manut karo pernatan wong gayo kanugrahan niku carane pripun lan dalane kepiye mesti dilakoni kanthi becik lan apik. Lah nek nganti ketemu karo wong sing ala. Nek nganti ketemu karo wong sing tumindak angkara budine candhala. Wis watake angkara budi candhala mongko kedunungan wahyu. Mesti lakune sarwa nggudel bingung mbok bentus mboten kanten-kantenan. Nek nganti kaya ngoten niku lakon ateges ngancam dhateng kawilujenganipun ingkang abdipun Badranaya. Monggo kula niku ora duwe kekuatan, monggo kula niku ora duwe kasantosan. Mula nek kula mboten ngrawuhaken anak-anak Pandhawa mliginipun putra Jodipati. Lah nek nganti enten napa-napa sing tumanduk enten karang kadempel. Kula sing kapitunan. Kakek Semarak duwe anak telu to. Wah niki ming mangane tok. Mboten tau duwe gawean sing pripun-pripun. Nala gareng niku nuwun sewu arepa tuwa dhewe ning pikirane kaya bayi. Petruk niku arepa sentosa dhewe, gelem tumandang ngibarate kaya wujuding manuk merak nika gelem ngegarake buntute katone ndak nek wis diwenehi pakan niku watake Petruk. Luwe-luwe Bagong. Bagong niku anak sing paling wani kali kula. Nek kula kongkon malah mendelik matane. Sajak kaya ora kepengin didhawuhi karo wong tuwa. Mula mboten nonton sing kula jagake kejaba amung sampeyan klebet miturut pemanggih kula lho Den, miturut pemanggih kula lan ancasing gegayuhan kula. Kula mboten badhe selak kali batin kula. Upama kula niku dadi lantaran tumedhaking kanugrahan, kula kepengin nek wahyu niki mangke ditampa dening momongan kula para Pandhawa niku karep kula. Ning gandeng kula menika ming wujuding titah, kula menika ming batur ming panakawan. Karep kula niki upama geseh karo kasunyatan lah nggih kula ora iso apa-apa. Ning sing kula karepke Pandhawa sing nampa. Yen Pandhawa iso nampa wayu katentreman, nah kula pitados. Negari Ngamarta mboten badhe wonten sambikala menapa-menapa.
kawulanipun badhe ayem tentrem tetunggalan manunggal sayuk rukun tunggal cipta rasa karsa lan karyane ngangkat karyaning praja dadosaken negari ngamarta saya kalukengrat anjayeng bawana menika karep kula. Mula karep niki supaya iso klakon ya sampeyan kudu melu cawe-cawe babakan anggen kula dados lantaran tu medhaing kanugrahan. Sranane sampeyan kula suwuni supaya dados bebetenging karang kadempel. Bebetenging karang kadempel supaya njaga kawilujenganipun Semar Badranaya nek ana wong sing angkara murka, wong sing tumindak candala kepingin kedunungan wahyu. Niku adat saben sok ngawu gawar ngawur tingkah polae. Lah kaya ngoten niku aja nganti tekan karang kadempel mung mengko munggrak jugar. Anggen kula manteng pangesti kula kepingin kedunungan kanugrahan. Mila ndara kula suwun kanthi sanget sawetawis wekdal sampeyan manglenggah enten mriki. Ampun kondur wonten kasatriyan Pringgondani Jangkar Bengiran Kerandu Gumbolo. Supaya ati kula tentrem. Supaya napa sing dipun ngendikake dewa niku kula ya iso nampa kanthi semeleing rasa. Jiwa Semar. Kula wonten dawuh. Yen pancen kaya ngono dawing si wana yantaka Gatotkaca ora bakal selak. Yen perlu aku bakal ngenteni nganti tumekaning tumedhaing wahyu mau tinampa dening sapa lan aku pengen ngawruhi sapa ingkang entuk kabejan nampa kanugrahan. Nggih, matur sembah nuwun. Semono uga aku ya bakal mapan ning Karang Kadempel padha karo Yayi Gatotkaca. Mung kepengin nyumurupi sapa ingkang bakal nampa kanugrahan. Lan aku uga bakal saguh dadi petenging Karang Kadempel sak mangsa-mangsa ana wong kang bakal mbebita sarta ganggu gawe Siwa Semar Badranaya nggone dadi lantaran tu medhaing kanugrahan. Yen kakang kula loro wis saguh, aku ya ora bakal bali. Mbah, aku arep ning Karang Kadempel. Aku arep njogo kakene Semar nggone bakal dadi lantaran tu medhaing kanugrahan. Yen perlu njogo tak tata nganti tetes sing getiku ingkang pungkasan kakene Semar. Ah, matur nuwun, matur nuwun. Ae do dirungokke. Ndara-ndaramu kae karo aku wis do manut. Mongko kae iki sing menehi bayar aku. Ewadene tak kongkon kanthi ikhlas ngewangi ro Bapak Semar. Lah kowe iki sing gaweane ngelongi kaya aku kok malah dikongkon ora tau manut. Lah nek aku ki iso perang ngono wae, sago-sago wae, Pak. Lah aku ki dapukane ki humoris e. Apa aku humoris kok kon perang ra ya ora cocok ta? Petruk iki sing gagah gedhe dhuwur. Lah nek aku konjo karo bapak-bapak ya nek sing teko engko kuwi wong-wong sing arep ngeridu karo bapak kuwi wong sing padha sak babak karo aku. Nek kono luwih digdaya, kowe kono luwih sekti, aku ngewangi bapak, nek aku tekaning pati bapak kelangan. Ayo ra. Ya luwung aku rasa gawe malah tentrem kabeh, bapak njaluk pambyantuning putra-putra Pandhawa kuwi malah kepenak. Bagong iki sing adat saben sok kendel. Aku lagi males ya, Tru. Hah? Lagi males aku. Mikir apa? Corona. Rasa tok pikir kowe anggere tok pikir kowe engko marah psikismu kena. Hah, pipise? Psikis kok pipise. Psikise kekena. Mun nek psikise kena kowe mikire kuwi terus malah kowe engko daya tahan tubuhmu berkurang kowe kena virus. Wong virus kuwi jane gampang dipateni, gampang disirnake. Waton pikiranmu normal. Ngono ya? Aku ya selalu nyuwun ngresnani Gusti muga-muga apa mau kena sing tuwa dhewe. Weh, cangkeme. Hati mati wis tutuk le urip lho Mar. Duh, ngandel ora. Pitados mboten. Anak kula Bagong niku ngonten niku. Mbah ya jauh banget-banget togong. Wong Semar iki ya momong marang para Pandhawa. Bapakmu iki ya gedhe labuhane marang para Pandhawa. Kaya aja kaya ngono. Kowe iki ming melu wong-wong melu ana ya ora apa-apa, ora ana ya ora apa-apa. Ning sing wigati Pandhawa iki butuhke Semar, ora butuhke Gareng Petruk Bagong. Wah, atos ae terus. Nyelekit lho kae. Berarti awak dhewe selama iki ming bawang kotong. Ayo ora bawang kotong, aku ya omonganmu ya sak kepenake dhewe kok. Ing atase kowe iki anak kok ndongak karo wong tuwa. Semar niku lho, ora Semar, ning kowe kuwi sing lambene elek.
aja sok kaya ngono ndak ora apa juga kedadiane. Pon ampun disaruwe anakku lo Bagong ndak malah saya ndodro. Niki nek jak omong niku mengke malah metu kabeh, pikirane malah mboten sae kedadosane. Nek ngoten kula ngaturke panuwun. Ndara, dene sampeyan pun saguh, pun tentrem mati kula. Lah, nek pun tentrem kaya ngeten iki, jaring para kina sami nyebataken pengendikaning para pinter sami paring dawuh. Nek kanugrahane cepak niku biasane tekane bareng karo pacobane. Nek pacobane iso disingkirke kanugrahane bakal manjing. Ning nek ora iso nyingkirke pacoban, kanugrahane bakal loncat. Niku adat lumya sing pun lakon, Ndara. Semare koten prayitna. Semore resiko balik titiyoni. Titiyoni gandayani trisanya purnama sasi. Oh. Gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang bimo sekti. Gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang bimo sekti. Ya tintrim madaning padukuhan Karang Kadempel. Nalika semanten sami midhanget pangandikanipun kula Semar Badranaya. Datang wonten ingkang mobah, datang wonten ingkang musik. Nalika semanten nyarengi rawuhipun utusan saking negari Ngastina. Nenggih. Rekyana Patih Harya Sengkuni. Ingga dereken sangganing para sata Kurawa minggah madaning pendhapi padukuhan karya Cingak Kang Samya Mulat. Thank you.
Sinongwati Sinongwati jagat kinari ing samudra ae ana ae ana bali lumut ambra ka den ceng den cengan blegege kugek sadulita mel mel ha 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 nola gareng ora pangling iki daraku Rekyono Patih Haryo Sengkuni ingkang rawuh ana ing Karang Kadempel. Ah. Kurang impi apa-apa lah kok Karang Kadempel kerawan priagung-priagung. Oh iya ngono wae. Ndara Patih. Sengkuni karo Ndara Tursasana. Kok dengaren orang guyu ya, Truk? Ah ya urung kok. Nggon ngendi-endi kok nggon-nggon guyu ya ora wangun. Dibagekke Pak Gong, Ndara Patih Sengkuni karo Ndara Dursasana. Kaya ketekan debt collector ya, Tru. Heeh. Yo anggape bapak iki diutang Rumestina apa piye. Rumahku kok ora ana apa jenenge iki pasuryan utawa rai sing nyenengke. Lah iya. Beda nek ketemu ndara-ndara Pandhawa kae ndara Janaka kae arep luru ning ya penuh senyum. Mesti mesem ndara Werkudara kae kondang le angker kondang le kereng ning mesti mesem. Iki kok wong loro kok mbesengku terus raine. Kaya dikucir semen. Timbal ana, Pak? Kowe menengo dhisik. Aku tak diem. Nuwun sewu. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Ndara Patih. Iya ya, Semar ndak tampa. Pangestu ku tampanana panakawan. Nggih kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Ndara Dursasana kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya, Semar. Tak tampa ora liwat pangestu ku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Ndara Patih Sengkuni bekti kula iya nala garing tak tampa pangestuku tampanana. Ndara Dursasana bekti kula wah nala garing ya tak tampa. Sirahmu saya cilik nggih. Karangkahanane kaya ngenten iki wong keserakat kok, Den. Wong boten gadah niku ya wis kurang vitamin. Oh, lah iya mangan sedina pindho. Rebutan karo anake. Nggih mboten apa-apa pun kula lakonane. Ndara Patih bekti kula. Iya ya Peter ndak tampa. Ndara Dursasana bekti kula, Den. Oh, ya sing kita gagah dhewe ming Petro. Kita sehat dhewe. Pangestuku tampan ana, Truk. Nggih, kula pundi nggo jimat paripe. Ndara Patih bekti kula iya Bagong tak tampa. Ndara Dursasana bekti kula. Kowe rasa guyu, Gong. Gayengke. Engko dikira ora apa ora ngabekti. Wah, caedan. Bendoro guyu kok ditirokke. Aku ya edan. Lho. Ngawur ora. Ngguyu dhewe. Pengais tuku tampan ana, Bagong. Kula ngundi kasih.
Paripen daya nono yang kasantusan. Loh. Edan ora. Wis aja nesu lho, Dera, aja nesu. Bagong kae pancen watake kaya ngono kae. Nggih, mboten napa-napa. Enten apa Gusti Mate? Semar. Ingin sepisan aku tilik marang karaharjanmu. Sak kula warga. Nggih, matur nuwun. Syukur dene bareng aku prapta ning Karang Kadempel, kowe lan kulawargamu tansah pinayungan marang panguwasaning Gusti ndadekake bombong atiku. Ya mung bareng aku munggah ana ing pendopo padukuan, kok rasaku kok banjur duwe rasa ternyuh marang kowe. Ternyuh sebabe napa? Aku tak takon karo kowe, kowe le suwita Pandhawa kuwi wis pirang taun? Mboten iso diukur nganggo wilanganing hitungan. Kula wis suwita ali ndara-ndara kula Pandhawa niku paribasan pus puluhan taun. Lho la iya. Ing ngatasé Pandhawa kuwi duwe abdi jenenge Semar lan sak anak-anake. Kowe suwita karo Pandhawa kuwi wis puluhan taun. Aku keri dhewe sowan utawa prawuh ana ing Karang Kadempel kuwi tak kira ya wis puluhan taun. Wiwit biyen tekan saiki kok nuwun sewu, kahananmu kok ora ana undhakane. Kahananmu kok mung sarwa sekeng, sarwa ora duwe, sarwa kecingkrangan uripmu. Bale wismamu ya ora mundhak apik, omahmu ya ora mundhak becik, ya ming popok kaya ngene wae. Kosek to, aku tak takon karo kowe, jane Pandhawa ki gatekke karo kowe apa ora? Jane Pandhawa ki gatekke karo kowe apa ora? Pandhawa ki tresna karo kowe apa ora? Yen lumrah Pandhawa kuwi wis padha mukti ngawi banya krawati ning negara Ngamarta. Ora kok ming buru karo kesenengane dhewe ning ya mulat karo kahanan abdine kaya ta kowe lan sak anak-anakmu. Kowe uripe kecingkrangan, kowe uripe keserakat tanpa entuk bantuaning para Pandhawa. Ketitik aku iso omong kaya ngono merga omahmu ya mengwujute kaya ngene kae biyen tekan saiki ora mundhak-mundhak. Pendapamu wis doyong ngulon ya ora dijejeke. Apa kaya ngono kuwi Pandhawa duwe rasa gatekake marang abdine. Ewa semono aku tak takon karo kowe. Kowe iki jane kena kemayan apa, kena gendam apa kok tetep suwita marang para Pandhawa? Wong nyatane Pandhawa tok suwitani ya ora ngundhakake karo uripmu, Pandhawa tok suwitani ya ora ngundhakake derajatmu. Kowe ming dadi abdi, kowe ming dadi batur, ora munggah dadi tumenggung, ora munggah dadi nayaka lan punggawa negara Ngamarta. Coba saiki aku tak takon karo kowe, apa kaya ngono kuwi duwe rasa gatekake Pandhawa marang Semar lan sak anak-anake? Kuwi lho, dirungokke Mar. Ora ming waton buru karo kekarepamu dhewe. Saiki tak takon, ngendikaning Paman Sengkuni kuwi bener? Kowe iki ora tau diwenehi apa-apa karo Pandhawa kok le senengmu karo Pandhawa ki nganti kepati-pati dadi abdining Pandhawa persasat tekan saiki ora ana undhakane kaya kowe iki tetep nglesot ana ngareping Pandhawa iki jane sing entuk goleki apa. Wah, Pandhapa sepuro sepira taono iki yo malah Pandhapa kok payone gendeng separo, plastik separo. Iki apa pantes dadi papan panggonane abdining Pandhawa ingkang tuhu dadi satriya ingkang kondang kalugengrat. Oh, Bronjong. Bronjong sapa? Baladupa. Iya. Iya, pancen bener. Lah, kuwi kudu tok gatekake, Mar. Biyen-biyen nek kowe gelem melu Kurawa, biyen-biyen nek kowe gelem diboyong nang negara Ngastina, wah. Saiki wis ditretes sinten mripatmu? Wis nganggo jari ingkang sarwa prada, omahmu mesti wis akeh ora mung siji, nanging pirang-pirang nggon. Apa sing mbok jaluk dening Kakang Prabu Duryudana bakal dituruti? Ora kok sekeng kaya ngene iki, ora kok melarat kaya ngene iki. Ora yo ngisin-isin nggih lho. Abdi Pandhawa kok ora duwe apa-apa. Ya bener, sawah Tegalmu kuwi jembar. Nek apa ya cukup wong pamer sawah Tegal yen omahe ora mingsra kaya ngene iki. Mangke riyen to. Sampeyan iki kula takoni karepe napa, sediane napa? Ana dayoh kok nacat karo sing di omah niku dayoh cara pundi? Kula tak takon.
ana daya kok nyacak karo sing duwe iman niku daya cara pundi? Pun sampeyan saniki mang paring pangandikan. Perkara kula arep sekeng, perkara kula arep kurang duwe niku kula sing nglakoni dudu sampeyan. Sampeyan ora usah dadak nyacat uripe Semar. Ning nuwun sewu, mangkulinokno ngilo karo gitok sampeyan dhewe. Wit biyen Semar niku ora sulap karo gebyaring blorondo donya. Semar niku mboten blereng karing gebyaring derajat pangkat. Oke, bondo donya duwe derajat pangkat nek uripe ora tentrem. Uripe ora akeh sanak sedulur kedungsang-dungsang uripe nggo abrak apa kula tak takon. Jobi kula tak takon. Ning nadyanto Semar niki wong ora duwe, ning urip kula tentrem, urip kula ayem. Ora dioyak-oyak karo butuh, ora dioyak-oyak karo napa-napa niku tumrap kula wis mujudake urip sing paling kepenak. Urip sing paling kula rasake iso manjing tentreming lahir lan batin kula. Ngoten lho. Apok kowe ra. Mangsamu Semar ra mandi unek-unekke kowe, Pak. Loh, kowe. Tau unek-unekke, Pak. Aja, aja. Engko wae gampang. Aku ora betah nek carane ngene iki. Daya kurang ajar to iki. Ya wis ben, kono kuwi wong di derajat, wong di pangkat kuwi wenang unek-unekke kok. Wis ora iso kaya ngono. Ora iso njerwan duwe derajat, duwe pangkat wenang unek-unekke. Wong sing ora sadar karo kedudukan iki kaya ngono kuwi. Iya, ning sabar, sabar. Ora iso, aku ngelih. Lho, ayo wis. Aku anggere ngelih ngene gampang nesu soal. Ayo engko gampang, engko tak liwetke. Duwe wae kowe. Njaluk kowe. Pun saniki mangkondo, mangendika. Nuwun sewu nek kula rada lancang. Mangendika, pripun lan napa to sababe dene sampeyan rawuh enten karang kadempel. Kula tak nampa pangendikanipun Sin Ndarapati Sengkuni kanthi titerwaca ngene. Aku prapta ning karang kadempel iki diutus dening anak Prabu Duryudana. Undine anak Prabu Duryudana kuwi nampa sasmita. Lan entuk sasmitaning dewa yen to dewa bakal matedhake wahyu ing ngaran wahyu katentreman. Monggo ngendikaning Sin nuwun Prabu Ngestina. Wahyu katentreman kuwi nuwun sewu lho ingkang dadi lantaran Kakang Semar Badranaya. Mula tumuli aku diutus dening anak Prabu Ngestina supaya sowan menyang karang kadempel ingkang wigati mboyong marang Kakang Semar rawuh ana ing negara Ngestina. Dadi lantaran tu medhaking wahyu katentreman, sediaku mung cukup kuwi. Lan upama Kakang Semar kuwi gelem diboyong marang negara Ngestina, aku ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Nang yen to Kakang Nayantaka ora kersa diboyong marang negara Ngestina. No. Nuwun sewu lho, ora jeneng aku meden-medeni karo Kakang Nayantaka, aku nggawa Kurawa segelar sepapan. Yen dijum saronaris ora kena, nuwun sewu. Paripakso aku kudu meksa karo Kakang Semar. Yen perlu karang kadempel tak bumi angus supaya Kakang Nayantaka gelem prapta ning negara Ngestina. Bagong arep ngopo kowe? Bagong kowe sabar kowe. Kowe aja clandakan. Sing nang ngarepmu ki piyai luhur, piyai luhur. Arep piyai, arep piano ora masalah. Iki menyangkut harga diri, Pak. Kowe dunake ngono kok meneng bae kowe iki Semar asli wae udu. Bagong nesu ring, nesu. Meneng. Aku sing nandangi Patih Sengkuni. Kowe Patih, ora wedi. Arep iki Patih, aku ora wedi. Patih ki nek omongane nyak-nyakan kaya ngono, wajib dibikem cangkeme. Ngopo? Aku wedi, wedi kono, mlebu omah kono, krukup sarung. Gong, dadi masalah lho, Le. Ya men, kowe ngono anake Semar gedhe dhuwur gagelakane cara. Kowe aja meneng kabeh. Kowe mau muni piye, Seng? Sampeyan yo ora toto-toto.
sampean paring pangandikan orang Gagas nek ning burine Semar niku enten anak-anake. Oh, pun mangseke sakke kula tak golek rokok. Nendi, Dur? Oh, kentekan rudun, Man. Adune kowe wedi mboten, mboten kula tenggo teng jaba. Bali ana omonganmu pate sengkone. Yen bapakmu ora gelem diboyong marang negara Ngastina, aku nggawa Kurawa segelar sepapan. Yen perlu karang kadempel tak bumi angus supaya bapakmu gelem diboyong ning negara Ngastina. Saya aku tak takon karo kowe. Ngono kuwi wis dadi omongane pate wae. Heeh. Heeh. Ngono kuwi wis dadi omongane pate, ya. Sing apik kuwi kowe iki nenggoni derajat lan pangkatmu. Kowe iki ngayomi ya wong cilik-cilik kaya Semar, kaya aku, kaya Gareng karo Petruk. Ora kok derajat pangkatmu iki nggo meden-medeni karo wong cilik kaya ngene iki. Wong menang po nggo sewenang-wenang. Pangkat mbok nggo godho, kowe ora manut karo aku tak hukum, kowe manut ora manut karo aku tak idhas sirahmu. Apa wis man jenenge Tru? Pantes. Aku nang ngene iki sok cangkemku sok keserempet. Apa wis mangan? Terus saiki sampean nantang karo Semar. Karang kadempel tak bumi angus. Kowe nek omong ngono-ngono kuwi kudu ngematke ini. Ngematke. Mburi ki nang Bagong apa ora? Aku iki ketua Linmas Karang Kadempel. Dadi nek kowe ngrasani Karang Kadempel arto gawe bumi angus ki padha karo kowe ngilani jadane Bagong kowe. Aku nek wis nesu ngene iki wis ora wedi karo sapa-sapa. Aja kok menungso. Pait aku mung siji, aku bener. Nek aku bener aja kok menungso. Dewa mudun kowe tak tantang. Hah? Ora percaya apa? Semar ki dewa. Bola-bali tak tantang. Ya Pak ya. Iki Sang Hyang Ismanto. Ismaya. Hah? Ismaya. Ismaya. Iki bola-bali tak tantang. Iki mergo aku bener, bapak salah. Bapak nyatane ya ora wani. Ha kok meng pate. Kok meng pate. Kowe iki walah, alani. Kowe iki nek ndek derajat pangkat kowe suwi-suwi karo wong cilik kaya ngono kuwi tak omongi wis to. Kowe iki ora langgeng lekmu dadi duwe derajat pangkat. Ora langgeng. Kurang-kurang bejane urang tutuk masa periodemu wis disogok rakyat saka ngisor gledhak saka kursi. Muni wae. Wah, aja nyepelekke kawula ngene iki balaku akeh. Kancaku pirang-pirang. Nek cangkemku gelem elek aku merovokator wong sak Karang Kadempel. Kowe dikeroyok wong sak Karang Kadempel modar ning kene kowe seng. Gong kuwi pate. Ya men. Aku ora ngajeni karo derajat pangkate. Ora wedi aku nek pate kudune dibasani kok omongane sak penake dhewe kaya kernet. Saiki arep ngopo kowe? Yen ngono kowe wani karo aku. Lho saiki piye to? Kenapa wis bengok? Bengok kaya ngene kok darani rawan iki piye to? Walah. SDM rendah. SDM ki apa, Gong? Susu telur madu. Sumber daya manusia, sumber daya pemberdayaan manusia. Hah? Ayo muni ae. Kowe wani mungsuh Kurawa. Aja kok Kurawa satus, anake Kurawa kon maju kabeh. Konsisan groyok Bagong. Nek aku nganti kalah karo Kurawa, ngelalu aku tanda. Aku golek wong kena corona tak sedot virusnya. Mati aku. Asli kuwi. Asli. Aku iki ra ngematke kok lakon ngene iki ra wis bola-bali to. Kowe ngetokke Kurawa ya kalah terus to. Kok isih arep ngetokke Kurawa? Kowe iki pati goblok banget iki. Wes takono iki sing rawuh dalang-dalang oke. Tau apa Bagong kalah karo Kurawa? Ora ono, ora payu wayang tak kandhani. Ning mesti menang. Ning sak gedhakan iki durung karuan. Kana dibariske Kurawa. Tak trajang ijen, ora mundur Kurawa jentundang Bagong. Iki merganing pati. Ah, kowe iki kesuwen. Nek ngene iki mau langsung muni gamrane terus kowe metu terus suasanane iki tegang. Patih klemak-klemek ora. Kono gawe lemper kono. Prek. Ate padake wong rewang. Ayo mau mundur loh. Ora mundur. Aku sing arep ngajar karo kowe, Pak.
Piye, Gong? Ngedram pisan kowe ra kompak. Ya disabar-sabarke. Nggo genep-genep ora. Ngene iki mau tak andani ngene iki. Tandang tunggas ngono. Tandang des. Dagel aku ilang dadi. Aja rapop. Sesuk 100 wae lho. Ora kleru kok. Cah edan. Panjen kan biyen, Pak. Kersane Bapak, kowe iki ngono kuwi iki akibate apa ora tok pikir? Hah? Harpo kowe mentang-mentang kaya gendewa ning nek Kurawa 100 mangkat bareng kowe kalah. Kurawa 100 pirang-pirang nek Sengkuni ndhawuhke Kurawa ngobong Karang Kadempel telung kedheping netra Karang Kadempel kobong kendel ya kendelne nganggo utek ora sak penake dhewe iki dienggo sirahmu gedene semono kuwi isine banyu apa otak adake sapi teng ya Dre ayo ayo otak ayo otak ah kene nek otak kudune iso mikir ora sak penakmu dhewe kaya ngono kuwi. Terus arep piye? Aku maju perang. Ijen. Ana ijen kalah. Ha terus? Ha iki anakmu ki mendereng kan ngapa iki? Petruk ngewangi gah. Aku ora ndi masalah kok. Moh nek kon ngewangi. Truk. Ngopo? Kamu enggak sayang sama aku ya, Truk? Ya tresno ki tresno ning kowe iki sok. Kuwi lho, kewanenmu iki kliwat. Dadine aku ki sok tido-tido ngewangi kowe. Engko aku sing ngrampungi Kurawa. Ah, kowe iki mung ngomong tok wong cangkemmu jembare ra jamak kaya ngono kok. Kowe iki mung suarane tok kok sing tumandang aku sing lara, aku sing ngrasake diajar Kurawa, gah. Aku tak ngaso bengi iki. Truk, ngopo? Engko rasane nyaur utangku wis. Ora mah. Moh-moh. Reng, gah. Salah. Awes. Mayang awan barang mau ya. Kesel aku. Wis taktik sewengi. Naskahe. Aku ngetik naskah apa? Beranak dalam kubur. Ayo ora ono lakon wayang kok beranak dalam kubur ora. Ngawur wae. Ayo piye? Kowe aja ming plunga-plunga kowe. Kudu tanggung jawab. Waduh. Wit. Ngopo kok? Kae wong telu sing dene mburi kae ora dimanfaatke. Sopo? Lho, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena. Jur maksudmu? Ora iso dijaluki bantuan wong wis saguh gawe tentreming Karang Kadempel. Aku mau matur. Aku mau matur. Aku ya mau matur. Tomong. Antasena iki arto kake ngendi? Ra nang gone. Bagong kidan diret-eret kok ora iso ditras nek ditancepke. Ah ditancepke gone sampean angel. Sampean iki canom kok ditancepke angel ora jamak-jamak. Pun iki mamon. Yo. Ngari iki. Malang kerik. Yo. Ndoro Antasena yo manut wae yo. Aku komandan Linmas e. Ha iya. Ono apa Bagong? Sampeyan mau teng mburi dong apa? Jagongan karo Kakang Mas Sonturjo. Karo Dimas Antasena. Ngrembug napa? Kuwi perkara perkaraku, kowe ora perlu ngerti rembugane Gatotkaca Antarja Antasena. Ha, sampeyan mundur wae sampeyan prisa mboten sing rawuh ning Karang Kadempel. Sopo Bagong? Sopo e, Gong?
Patih Sengkuni. Yang Patih Sengkuni. Heeh, anu ya. Niate Semar ora kleru, ora salah, ora luput. Are dipateni karo Patih Sengkuni. Patih Sengkuni teng mriki wis gawa pedhang. Semar are dibacok nek mboten kula sing temandang. Wah, Semar mati dina niki, Jaya. Santai. Oh, kok yang tegel-tegelnya goreng. Terus seru-seru bisa siji ya. Nggak ngomong-ngomong ke. Gong. Non. Sing ngomong ke mau bener. Asli yakin. Mar, kowe gelem ora boyong neng Ngestina. Ora gelem tak sabet pedang tugel sinamu. Sengguli terus lo gudak ngangge gundul kulo. Iya, gelangsaran Melayu ngundang Kurawa. Kita ke matamu ki moto ngapusi. Diar kapora kowe. Serius lho Mang Mat ki. Ya Pak ya. Pak. Ya Pak ya. Sadu tak sadu. Ya Pak ya. Eh iso. Ah. Mboten pitas dos. Ya Tru. Ada Tru. Heh. Tru. Heh. Yo yo yo. Yo. Kene tak netke njeblok iki. Gareng kok lunga. Gareng ra weruh matane kerok. Ora iso ngematke sampean apa mento lo. Ketawa, bapak ketawa. Panjen setan tenan. Anak telu kok sik merosal dhewe sing ragil. Kae engko nek nganti ngerti tok apusi tanggung jawabmu lho. Oke, sing penting Kurawa semingkir sik. Perkara engko aku dikeplaki Ndara-ndara ora masalah. Wong aku sekulino dicocoki karo Ndara-ndara garu kanca Ndara-ndara sing nek gojek karo aku ya nganti nangani tenanan. Dirasake lho engko. Oh, siap, rasa kuatir. Nek ngono. Sik, Pak, sik. Waduh, merono ya Pak, rasih dom rene. Apa itu? Mau gak panganan. Wuk. Arah ini kaya merene, Bol. Menggak nane yoga. Ayo. Yoga itu rasa pakannya, Mbak Man. Nganti waktu aku. Ayo. Eh, wes tole. Tak jaluk jaganan ngarangkan dembel upama ndara-ndara mukae padha bondo yudha ewang ana engko dak dikira kowe ora tanggung jawab nggih ngestokke dawuh Pak nggih ngestokke dawuh Pak wis kana Pak budhalo mboten ngangge gendhing Pak eh iso gendhing-gendhing apa ora nganggo gendhing-gendhingan aku tak nentremke ati ndedonga muga-muga karangka dembel tentrem mengko sawise tentrem ana bab ing bakal tak aturake anak-anak Pandhawa kae mau. Oh nggih. Nek ngoten kula nyuwun pamit. Sing ati-ati, kula nyuwun pamit nggih Pak. Eh sing ati-ati Bagong aja kaya bocah sih. Thank you.
saking panggung sohanya ketiwon tening sasono woro meriki ngeng saperlu nyausaken soha nampi wonenipun ringgit pacucal minongko perlampito pilih rikalenggar beniko sampun badhe kapurwakan kulo cecering pambio woro bepilih saking purwo matyo usono pinangki toto boso somilah miwasolah buwo ingkang kirang trapsilo mugi panjenengan sami kerso ambedah agunge aksomo ingkang kaparingaken dumateng kawula. Monggo kita sarengan tirakan kanthi waosan pamit sarengan tumunten panjenengan ringgit pacusal minangka pralambang purwakan niat coro pagelaran malam suntuk kanthi ira-iran Bagong Bangun Desa. Agro Galam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun nuwun matur nuwun. Dumateng Ki Sinondugro kersa mandhap panggung saha panjenenganipun sampun.
sarto palo noting ranu tersing karso tersing karso miwati neng kanyut Gusti Sidatagung Sidatagung ing Narmada teka tansah Sandi dari kemarin ngerat Prami Duto sinapin gandingan ulun arbuko iwaran ingkun do kinupit langening budaya lukur merita dia topo palupi marsudi teteping darma yang mereh kautaman berakan ngondoli narik nuruting boso dungeng kunong musuroso yang ninaraso yokaraos ulat jari rohang rosa wani berging diri rosa rumongsong rumangsani lir jalmo milu koco jarweh musrinakum caing carito lo bejegus gemlar jenonim bakliran yoi jatin hamil sani baklaran ringgit purwo Surya Condrom yang kartiko pinurbo kudrating kawoso sahari ratri hangit dari bawono purwo tekeng duksino gilir mandi teman dati petanganing dino sasi warsi windu kang sarto abad tetukulan tangkar temangkar koyosin rambun koyo jawa pating kerembia dadyo padanging kutu-kutu walang atogo bulon wonom yang bulon tuyo dadyo brana entan wawi calon padang terawangan sunari sanggiwang rawi ingin ngarsa merbawani jagat mungguing jagat petan duk mungup-mungup mungguing hangrana gerabang merengangah lamun kaeksi yayahan dilat dilato bumi soyo dangu sumunu sang bangarko katur semebelak kenan kering abang semejenar kapar bawah nari sang bang basonto tanunduk katur nijo royo-royo hamangku gunung ingin biru moyo-moyo pucuk ing gunung kenemelan gendanu kasuran prabancono lenggat lenggut nganti kaya gunung makuto mego tanpa tawis dangusul angin kaulo dasih dan luar sangupaya buku garap tegal sawai anglur selur tanlo pedote sinambi sesendonan sesindenan mikul garulugune hanggiring rojo kayane sawane hono pirembagan somor wangi sanggi bangar koso ya dangusul ya inggil katus narik jagad pus katun melok dumingingke berat babat lor kidul wetan kulon senari jagat yang sama rebut yudho rebut tejo rebut kekuung parandiri datan ono yang madani kekuunging padu sunaning peringapus nyotolamun papan pelenggahing milura bagung risa juga nedeng lenggah madaning pendapi
Hanang birawi pun ingkang romo tuh ingkang kadang sepuh nolok garing tuh ingkang betruk bagung dati aku manguru jeling pangandiko kelura bagung ingkang dari kapal baring lesan. Oh.
karono tanpa palupi. Ati lar silastuti sujana sarjana kelu. Kalulun kala tida didem tandaning dumati handayeng radining karuban rupito om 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 ing nimangsuk mana mangadili nuwe ana sasmintaning sun iki kok kaya ning tembalang ta rasane aku ling omah teng klonthong bapak piye tole sampeyan kok lenggah ngandhap aku merajake karo sing kagungan dalem gandeng kowe iki sing ndek omah nek ora mbok dawuhi lungguh dhuwur aku ya urung wani lungguh dhuwur. Aku ki anakmu lho, Pak. Aja duwe pikiran sing kaya ngono. Lungguh nang dhuwur, Pak. Ayo. Bapak lungguh nang dhuwur, garing lungguh nang lemah. Ora kaya ngono iki togong sia-sia. Lenggang ngingkil, Pak. Lenggang ngingkil. Kali kula tak benake mik. Iya. Matur nuwun. Nek wis mbok keparengake dole. Sampun Bapak, sampun. Heh. Wilujeng rawuhipun, Pak. Pangestune anu pamujine anakku lanang slamet tekaku. Mas Gareng wilujeng. Sik tak rada mundur ketutupan bokonge Semar. Slamet tekaku le, cah bagus. Pangestune wong tuwa tampan ana. Kula pun dienggo jimat paripen dayana ning kasantosan. Mas Petro wilujeng. Slamet, Gong. Pangestu ku tampan nono ya, Le. Nenge sangat anggen kawula dadosaken jimat paripe. Dayana ning kasantosan ampa ana kasantosane lair batos kula. Ya, ya. Sampun ngantos kerja teng penggaling margi dinten iki kula nembe semangat, Pak. Syukur, syukur wong urip ki pancen kudu duwe rasa gumregah ning uripe dhewe. Nggih. Lah saiki malah aku tak takon karo kowe. Kowe kok ngundangi wong tuwa? Monggo bareng tak cocokke karo Gareng, Gareng ya mbok undangi, Petruk ya mbok undangi. Iki jane arep ana apa, Tole? Sepisan ngerembak perkawis karang kadumpel anggenipun badhe keterjang jalan tol, Pak. Nggih to? Iya. Alah kuwi wigati, kuwi penting. Mergo niki omah kula entek-entekan iki. Sak pekarangan, sak omah kena kabeh. Terus miturut kowe piye, Le? Lho, aku sebagai warga negara sing apik, Reng. Pancen kuwi dienggo kebutuhan negara, tak ikhlaske, ora masalah. Ora masalah. Waton ijole cucuk. Ah iya. Ngono lho.
Dadi ya ora ngrugekke masyarakat, negarane ya iso mbangun negara kanthi apik. Masyarakate ora dirugekke, negara iso mbangun dalan sing apik tur ya kuwi dienggo kebutuhan umum. Ngerti to, Tru? Heeh. Mula aku ora apa-apa. Ora kaya gareng mung kena sithik wae cangkeme cerewet. Ayo karepku iki padha karo nggonamu. Kabeh iki bakal padha, rasa kuwatir. Kabeh iki bakal padha. Mula kudu sing ikhlas lahir batin. Ngene Bapak keneng ora, Pak? Nggonaku ora. Wis ora apa-apa, sing ora keneng ya wis ora apa-apa. Sing kena ya kudu ikhlas lahir lan batine. Iya. Lah sing nomor loro? Sing nomor loro iki aku arep ngejak Bapak piye? Piknik apa piye? Piknik dengkulmu mlacet. Karo wong tuwa ora wis ngonekke dengkulmu mlacet. Piknik kok dipeng-pengke. Wong iki nek piknik iki nek wis cukup samu barange. Ora sok di apa? Diselak-selakke piknik. Nek omah wis cukup, kabeh-kabeh wis cukup. Kuwi lagi piknik, piknik kok. Piknik kok piknik. Piknik kok dipentingke iki piye? Ya wis saiki areng rembug apa, Gong? Aku jane nek jaluki lakon ngene iki asline susah lho, Tru. Lakon kok Bagong bangun desa iki. Amergane kowe sing gawe kok ya. Tok gawe terus mlebu streaming. Ayo wis kabeh padha ngerti nek Bagong bangun desa menol ana lakon Bagong bangun desa. Ya wis lah ora apa-apa sing penting uang masuk. Ayo. Nek ora terus ayo ning ora terus uang masuk ngementingke uang masuk ya apa-apa karepe arep ditandangi. Menungso iki ora ana mareme. Nek ya kudu nganggo hitungan, nganggo dikarang sing apik. Iki wis tak karang sing apik iki. Terus sirmu karepmu. Aku mau to disebutke. Aku pengen bangun desa, Pak. Hei, ah, ngandel ora rak malah bengok ta. Ah, kuwi apik to, Le. Kuwi becik. Bangun desa kuwi apik. Lah sirmu sing arep tok bangun apa? Apa papan pangibadah? Apa papan-papan kanggo pertemuaning para warga? Apa papan kanggo ngolah raga supaya duwe awak sing waras? Apa papan liyane? Kabeh, Pak. Kabeh. Tegese kuwi arep mbangun papan-papan sing apik tumraping desa kene. Ora. Aku arep kaya Bapak. Kaya aku piye? Aku arep mbak nek ngono de dusunku, desaku kuwi wis apik, Pak. Wis rukun, wis tentrem. Wis manunggal. Sing sepuh karo sing enom ya manunggal. Sing enom karo sing ngajani karo sing sepuh ngregani karo jalan pikirane sing enom. Lah pek kuwi. Tegese antaraning wong tuwa karo enom-enoman iki saiki wis manunggal. Mergo kadang kala sok ana cungkrah sithik bab perkara bocah wingi sore ngertimu apa? Ha ta? Kowe arep apa pintro njero langit kalah pengalaman karo sing tuwa. Ha iki jane tembung kaya ngene iki wis mulai disingkiri aja sok diunekke. Nuwun sewu ngregani kepinterane cah enom. Ning cah enom ngregani ana pengalamane wong tuwa. Nek pengalaman karo kepinteran didadekke siji, kuwi bakale apik. Ning nek mlaku dhewe-dhewe, pengalaman tanpa kepinteran ya ora ana apa-apane. Kepinteran tanpa pengalaman ya ora ana apa-apane. Mula desaku ki wis manunggal. Saploke aku dadi dukuh lho, Pak. Arep aku dukuh petuk. Ning nek tumrap kanggo kebutuhan ning masyarakat aku ki nomor siji, Pak. Sripah, aku ora tau ora ketok. Ngono, mesti teko terus. Mergo kuwi wargaku sing nandang kapitunan. Iya apik. Kumpulan warga, aku mesti ketok. Gotong royong. Apa? Gotong royong. Gotong royong kok gotong royong. Gotong royong aku mesti ketok. Ngepiake para warga ora mung ngepiake tok. Ning aku mesti ketok. Ayo wi apik lek. Wis. Genduren rong duntange aku wis menyang. Ngerti kono ketok iki engko ana gender, aku mangkat sike. Acak sregep kok. Iya. Ayo apik-apik. Dukoe. Ayo.
mangsane. Nomor siji ne. Aku wong nomor siji nang pedukuhan e. Iya ya. Wi apik kuwi. Terus nek ana dusun kuwi mbutuhke pembiayaan apa ta apa sing wajib disumbang karo desa karo kecamatan, aku gawe proposal. Waduh, ya apik kuwi. Tak unggahke nang desa. Kaya wingi nggon aku ki bar wayangan lho, Pak. Sumbang karo Pak Lurah 11 juta. Waduh. Lumayan iki, nggo konsumsi. Ha iya. Tukoke ndok separo-separo sebati. Ha iya. Ha iki kahanan kaya ngene iki arta luwe apike, Pak. Arta luwe becike. Maksudnya arta luwehke tinimbang sing wis kelakon. Aku arep pengen bangun desaku kanthi apik, kanthi becik. Lah terus niatmu nekake wong tuwa kaya aku, kaya Garing karo Petruk iki ngopo? Aku wis krasa nek kowe mesti njaluk sumbangan. Wis ketok anggere raine mlumpuk ana wis. Siap-siap, Truk. Ha iya. Aja kadok ati kajron penampa. Aja duwe panyakra bawa sing apik. Sing elek. Reng, Truk. Bapak, sampean tak rawuhke mrene iki ora tak suwuni sumbangan sepeser pun. Apa mbok anggap Bagong iki wong tipis ah? Aku nek mung bangun dusun kowe ora arep sambat karo kowe-kowe kuwi. Wong nyatane dusunmu karo dusunku ya apik dusunku kok. Ah, tak tentrem dusunku. Mene Gareng kuwi dusune sanggon-gon canom-nom, doting glimpang nyanding botol. Ora tau do dielekke. Ngerusak kuwi jenenge. Kuwi ngerusak morale bocah nom. Monggo canom kuwi asine nek sadar dheweke iki minangka dadi cagak tuwaing negara. Sing sepo-sep apa iki? Lindu apa ya? Oh, sinoman do ngedum. Ameh mlaku kok do dindlok-dloke. Ngeget-get iki wong nyam. Sapa-sapa dilalakke ora. Ngono. Cagak tuwaing negara. Mula kepinteraning canom kuwi dibutuhke tumrap negara. Ha iya. Ning nek wis do dirusak kanggo cara kaya mengkono kuwi ngrusak awake dhewe, kuwi padha karo awake nyemplungke awake dhewe ning jurangking kasangsaran. Heeh. Luwe-luwe nek kecanduan apa terus kae terus. Ha apa? Sing tok kakek aku lho cili-cili male mendem. Aku ora tau ngekeki apa-apa ya. Kuwi senengane ngarani wong sak pinake dhewe. Aku tak ombe iso nglire lho. Ha ora bae aku ora tau ngekeki kok. Apa Pak narkoba. Ah, narkoba kuwi elek tenan kuwi. Pil kuwi sing marai bunuh diri. Sekali mencoba, kamu akan binasa. Ngono tembunge. Nyoba-nyoba nek wis ketagihan wis ora iso ilang. Kuwi ora iso mari lho Pak ngono kuwi. Iso. Heeh, bener. Heeh. Ora iso mari. Arep muni mari kae mesti sing nganggo wis terpercaya ora. Monggo negarane awake dhewe iki lagi digencarke membasmi kaya ngono. Neng aku sok ora matuk, aku sok ora cocok. Gencarke nggo basmi kaya ngono sing dicekeli kok ming sing do nggunakke. Neng oknum-oknum sing isih seneng disogok. Kok ora do dicekeli, kok ora do disingkirke. Betul. Aku setuju, Pak. Kuwi suarane rakyat. Lho. Bener nek nanggap dalang kok dalang anti narkoba. Sopo? Iki Seno Tudrak. Lho. Seno Tudrak. Kae ora Seno, kowe iki jenenge kudu Seno, jenenge diganti Bambang. Ketoke ora niat nanggap aku ketok ya, Tur. Iya. Sing dipikir-pikir ketoke liyane aku ning kebacut ngundang aku ya ora apa-apa ditandangi lah. Ya iya. Ya ora apa-apa. Ngono. Ngono lho. Ha ta? Nyekel ya ora mung oknume sing tumindak elek, sing tumindak narkoba ora mung padha sing padha nganggo. Ora kok perkara aku melindungi lho, Ning. Ana apa? Oknum, aku ngandake oknum ora kabeh. Ana aparat negara sing isih gelem nampa sogokan. Nyekel bandar karo bandar disogok culke meneh. Ana oknum pradata hukum sing isih gelem mangan sogokan. Ora ngetok palu dihukum sing okeh sogok. Hukumane mung rong sasi telung sasi. Bandare gleleng meneh.
Kau ngono kok arep rampung iki cara sok kapan arep rampung? Iya. Mula nggon aku iki, Pak. Arep aku duka. Ning apa jeneng iki? Apa tro? Aung. Kowe iki anggere omong mesti kata-katane mesti radong. Statement apa? Ora sanggo basa angel. Struktur. Nah. Struktur. Nah, struktur. Struktur organisasi pedukuhan ngene iki tak pilih wong-wong sing jujur. Kira-kira wong-wong sing ora jujur saandaku wak pecat. Apik, kuwi apik, Gong. Ngerti aku, anggere ana masyarakat sing njaluk tanda tangan nggo gawe KTP, dijaluki duit ak tempiling wong. Nek ora gelem maruk karo aku. Piye kuwi? Kuwi kepiye kuwi kaya ngono kuwi? Oh, dirungokke ape-ape kok gleceh. Pak. Sing kan dirembug ya, Pak. Dicupet semene le padha ngudara rasa ati. Heeh. Apa nggonamu iki sumure asat apa, Gong? Hah? Apa nggonamu iki sumur bapak teko gareng teko aku teko kok tanpa ana apa-apa sing metu. Ngene truk tembunge nek ketemu sedulur ki warek sing tanpa